Piro kuwi lah. Nggih Cahayu, deh. Lho Pak Lurah iki nduk anu sapa ki ora? Pak Lurah Triyono niku biyayine mesa nggih. Siap. Wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Dan iki mau pomo etung. Ken, Pak Lurah ki mau pas nembang mau klerune ping pira wisan? Setunggal kalih 3 sekawan. 17, Pak. 17. Nggih. Iya. Kenepi nggih, Pak? Nggih. Iki ana pamundhut nduk sing nembangke kudu awakmu. Napa? Iki pengembane Pak Kangko Berat saka Cikarang Jawa Barat. Nyuwun lagon Nyidra Asmara. Menika kagem jami saya kula kintenaken kagem tugas parkir nggih. Menika Pak Tulus Cikarang. Ya. Ya, iki oke banget sing do nyawer matur sembah nuwun. Wis mugi-mugi entuk ijo sing luwih kathah sing luwih barokah. Mbah nuwun Pak Lurah. Ya, Pak Randu Gunting. Ya. Ana bawane to nduk kuwi, Nduk? Nggih. Ya. Metik seri ngono kae to. Mau lak awakmu rung bawa. Lah iki men asli sing mirsani ana ing Lemah Ireng, uga sing ana channel YouTube Dwija Laras Indonesia. Malam ini di YouTube mencapai 4.700 pasang mata sing mirsani. Ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo wis suwe lek ngenteni nggonmu manggung karo Dwija Laras Indonesia kan. Lek nginden wis setahun lho mehan iki. Do kangen karo awakmu. Napa? Nginden. Nyinden. Nginden ki ngenteni menunggu. Nginden. Oh, nyinden. Nginden. Oh. Hampir 1 tahun kapan bareng karo Dwija Laras Indonesia. Bengi iki saka kersane masyarakat kerajaan Lemah Ireng iso kelakon. Iya, alhamdulillah. Kula nggih pun keuangan Pak nderek jenengane, Pak. Lah iya, sing mok kangane aku to. Nggih, jenengan nggih Budwi, nggih anu. Nggih. Nggih, monggo. Sedaya dikangeni wong. Awakmu lek ning Dwija Laras kaya keluarga dhewe ya kan ya. Nggih. Matur mbah nuwun. Yo ki mau wis anu, niki sonten kula pun entuk job malih niki Pak. Kali Pak Kangkon niken niki wau tanggal dipun catet nggih tanggale 26 Juli tahun 2017 Pak. Ya Allah. Ki mau wis kirim DP nggo ibumu. Ya. Sik tahun ngarep nek ora adoh-adoh bocah iki golek selane angel. Oh iya. Yo no, nembang ana. Ya, metik seri ya. Metik seri hangling darma Iki sinden-sindenku tak bebaske. Ya, sinden-sindene mambenge wis tempur nang nggon Sugihan Tengaran Semarang. Bengi iki tak bebasne ngur takon senggak karo mangan. Ya. Ben tambah lemu. Ya, nanon. Ana cerita tingkae ula uga fan Dwija Laras Indonesia Mbak Dwi Astuti yang mapan monting Lemah Ireng mriki. Ya, iki mau ya kirim WA. Ya, bojone tukang gawe wayang. Nanong. Ingkang samya Sang Maha Wiku Nanong nanggih resi
Nagaraja sasilih nyinaka kini ya terke ya tuh Pak silakan dilanjutkan untuk pagelaran wayang kulit pada malam ini. Oke Pak, tuh Pak, sampun dulu. Pak Kapolsek nguyuh. Ya, digarap gamelan Bali ya, Nak. Ya, garap gamelan Bali. Nah, ya. Coba kaya ngapa? Wijolaras Indonesia. Yuk, dados. dangdut. Ya.
Anu Kimura iki salah satunya ngefans banget karo Niken Salindri najan to asline ya padha-padha saka Kediri. Nah, ya. Saiki arep ngomong apa kowe nduk Kimura karo idolamu kuwi. Nah. Ayo matur karo Mbak Niken. Isin sampean. Ya pertama kali ketemu. Oh, pertama kali? Enggak dong. Nggih, mboten. Mboten. Wis tahu ketemu nggih. Oh iya. 2 kali ya? Nggih. Nggih. Dulu kamu itu umur berapa? Umur 7 tahun kayaknya. Kelas 1. Iya, kelas 1. Sekarang sudah kelas 4. Kelas 4 apa? SD. SD. Cita-citanya? Cita-citanya jadi kayak Mbak Niken. Jadi kayak Mbak Niken tuh apa? Jadi presiden terkenal. Sing masuk TV ya, Nduk? Nggih. Apa sedeng? Mbok ngapa ya, Ken? Sinden terkenal kecil muncul kok meni saka Kediri ki ngapa ya? Lah nggih. Lah ya. Apa tedak turune trai Kili Suci apa piye? Lah nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Nduk. Piye pendapatmu tentang kabisane Kimura ki piye, Ken? Kowe nyawang cilikamu dhisik jaman sakmene iki wis melu aku lho. Kelingan ta? Ning enten bedane, Pak. Bedane apa? Nek kimono niki Kimura. Iso kimono iki lho. pokok kula ngeling-elingi kimono ngoten. Ah iya. Kimochi. Kimochi. Ara-ara. Piye kelingamu piye kelingamu? Nggih nek kula riyen kan anu to, Pak. Napa public speakingnya tidak sebagus Dek Kimochi. Omongane. Iya. Oh iya, iya. Iya, DE pun sae. Lah iya. Dari mulai suara kandele, terus kendele, Pak. Kendele ya. Kendele, suara jogetan. Terus cantik, grapya. Iya. Iya, mula ki nek bengi kan ketok cangkit banget to. Ki malah awan teko pisan ki mau. Awan ki ireng, bareng bengi dipupuri ketok kelawu. Dadi Pak aja ngono to, Pak. Maksudnya ketok cantik, ketok bersinar. Effort lho wis. Iya. Mboten. Ning aku bangga karo petuk pisanan ya nduk ning Kediri kae ya. Nggih. Tak gagas, tak gawa ning duwe Jolaras Indonesia iso mumbul jenengmu padha karo Mbak Niken Salindri ya. Amin, amin. Kowe kelingan ra? Sik sakmene iki terus kowe pangku aku ning kotak jek kelingan ra? Nggih ndamel bayak napa merah to? Heeh, iya. Nggih, buduhi pas mboten nderek to. Iya, Wanine mangku ki lek pas nderek mboten nderek ngoten lho, Bu. Ning kae sing dipangku ra aku tok, Bu. Sopo? Pas ning pondokan barang ki sinten, Pak? Mbah. Iki rasa ngobong-ngobong mbokmu. Iya. Lah saiki calur ki nembang apa? Ayo Nduk Kim. Aku mau pengen diwarai jogete lho, Pak. Oh apa ya? Yang kayak ala-ala apa perindapan. Lah iya, Pak. Piye? Wong India kan mesti lek ngomong nek ngene-ngene iya. Lho wong kula jogete asal-asalan. Asal-asalan. Pokoknya gerak ya. Nggih. Pengen nembang nopo kali Mbak Niken? Ayo. Lagunya apa? Sing campur sari apa? Ayo. Campur sari nggih. Nggih. Ana ninggak katresnan, ana dina, ana wae pirang-pirang. Saman sing apal apa Mbak Niken ben apal? Lestari mawon. Oh, Lestari. Ya, siap. Nggih. Lestari. Ya, iki gaweane wong Klaten Lestari. Nggih, coba diaturke. Ya. Seneng ora, Kim ora? Iso satu panggung lagi dengan Mbak Niken seneng ora? Seneng banget. Kancamu ora mau WA? Yuk, Lestari, monggo. Nduk Niken dan Nduk Kimura dari Sama-Sama Kediri Bersinar. Yuk.
Ojo menge ojo sedek minangkani dawuh saka panitia utamane Pak Lurah sing njaluk lakon ora kena dinyang ya Truk ya nggih lakon Wahyu Manunggaling Rasa iki mawa makna mawa teges sing luhur nek gelem ngonceki Mas Gareng ngono ya Truk ya manunggaling rasa kuwi tegese manunggaling rasane wong sak desa lemah ireng ngono ya manunggal rasa manunggal cipta budi kelawan karsa nggone ngangkat derajat tumraping desa lemah ireng sehingga lemah ireng menjadi desa percontohan di seluruh Kabupaten Semarang ngono ya nyatane pembangunane luar biasa nggon seberang dalan kae wis ditata sing dienggo parkir kendaraan parkir mobil sok bakale dideki pendopo lho dawuh saka panjenengane Pak Kepala Desa ya sore mau ngobrol gayeng lawan panjenengane Pak Tri utawa Pak Triyono dasare pancen Adyanto dikaya ngompolan kepiye karo amake dhewe wis raket sok peket nggone pas sederekan nggone pas duluran sore mau sempat ngobrol niki Mas Kangko rencanane niki mengke nggon sing diparkiri mobil badhe dideki pendopo adek pendopo ya wah luar biasa ya Truk ya mergo kepala desa iki nek cedhak kalawan para dewan-dewan wakiling rakyat cedhak kalawan pamarintah ning Kabupaten Semarang nek arep nggerok dana saka provinsi yen perlu munggahe saka pusat bisa lah kuwi kanggo pembangunan lan kemajuane ana ing desa lemah ireng ngono ya Truk iya oh ki salangan kae jembare kaya ngono yo to dasare iki engko ana pasar minggu khusus pasar ning dalan iki pas dina Minggu. Oh, kaya ngono kuwi. Wah. Ama ya krungu rasan-rasane Pak Lurah, Truk. Wo, ngono ah. Nek kelakon tenan seberang dalan kae dibangun pendopo sing gedhe, insyaallah bakal nanggap YouTube. Kagek lek wayang ngono. Oh. Luar biasa. Ya. Nyatane sing padha kepareng wongan nganti jam 2 sik pirang-pirang ibu-ibu sing do tasih apa jenenge kuwi tirakatan Truk ya ning yo aja lali go aja lali jaga keamanane para warga masyarakat ana ing utamane ana ing kerajaan kene pas nonton kaya ngene iki durung ngundur dieling-eling kompore wis dipateni apa durung terus lawange wis digembok utawa dikunci apa durung kok ndak ana maling sing menggunakan kesempatan dalam kesempitan pelok Truk mula kampunge dijaga aja nganti pas seneng-seneng adicara berdi susun kaya ngene iki lali ngunci lawang wekasane ana maling mlebu ora purung awake dhewe sing tuna awake dhewe sing rugi mergo jaman saiki jaman sing wis tuwa jaman sing wis sepuh ya Gong tur dasare perekonomian Indonesia sedang tidak baik-baik saja Truk ya nyatane dolar saya
naik saya naik. Lah iya, golek awake dhewe ra ngati-ati, utamane para ibu-ibu aku menghimbau nek pas neng nggon keramaian kaya ngene aja nganggo mas-masan. Oh, aja nganggo mas-masan. Oh. Ngene iki cok kala mangsa digunakan wong sing ora tanggung jawab. Lah pas nggon rame, engko ngerti-ngerti kalunge dibetot saka mburi, gelange diplurut, aliyane dipurut kan ya kapitunan dhewe, Truk. Iya, iya. Mulai pas arisan PKK apa-apa ngono gelange dienggo kali ngodinggo nek don keramaian kaya ngene iki tulung ibu-ibu mas-masane didekek ana dalem mawon. Oh iya demi keselamatan. Heeh. Ya. Ning wong wedok ki lunga nang ndi ya ora kok piye-piye wong bojoku barang ya ngono. Nek metu saka omah iki lho mangsane nek lengene iki ora nek gelange iki ning ati kurang tatak, tangguh lan tanggon. Lho, boleh nganggo gelang ya empan papan, Truk. Ya, heeh. Nek nganti dijambret wong, ha cilaka to. Lah, nek nggugu aku demi keamanan, wong wedok nyelengi tuku mas-masan oleh. Ning aja didandakne mas gelang ali-ali. Ben slamet, ben aman, ibu-ibu wonten ing lemah ireng tuku mas oleh ning demi keselamatan dandakno untu. Untu. Heeh. Gen apa wi? Ya gen slamet. Slamete piye? Kan dhisik nganti saiki ra nek critane Truk maling obok-obok cangkem. Iya ya. Ayo. Nalar ya kuwi. Nalar. Ayo, lek petuk kancane malah mak prenges guyu ndutane untune Mas. Ya ya. Ngon dia dijogo kampunge dhewe-dhewe. Heeh. Ya. Ya. Kentongan imbal tondo ronda kampung aja wegah yo hayo padha lembon sing tanggung kampungi anak nyono ada tujuana saiki wajine gile sing padha turu wajine gile saiki wajine gile sing padha turu wajine gile kenangan nimbang tondo ronda kampung aja wakaya ayo kanca aja pada lembar sing tanggung kampungi anak nyono ada turisana saiki wajine gile giler sing padha turu wajine gile saiki wajine gile sing padha turu wajine gile Tangan imbang tondo ronda kampung aja wakaya ayo kanca aja pada lembar sing tanggung kampungi anak ada durjana saiki kotekan para kanca ayo kampunge dhewe dijogo sing padha turu wajine gile saiki wajine gile sing padha turu wajine gile tur nek tak maknai meneh sadurunge nduk niken karo nduk Kimura karo kanca-kanca Dwi Jalaras menghibur meneh
manunggaling rasa kuwi ya intine untuk menjaga kerukunan lan menjaga kegotong royongan Mas Gareng. Amane ya, Truk. Ya. Sing wis apik, sing wis becik, bab kerukunan, kesejahteraan, pertanian, ya. Iki dijaga kanthi bener becik, saya-saya tahun ngarep kuwi ana pesta demokrasi sing diarani pilihan kepala desa. Oh, ngono, Truk. Ya. Walaupun sampai sekarang belum ada yang mau mendampingi penjane Bapak Kepala Desa Pak Triyono anggone mencalonkan kembali dadi kepala desa, saupamane ana calon liyane tetep dijaga kerukunan, dijaga gotong royonge, dijaga persatuan lan kesatuane, beda dukungan aja nganti pasulayan, beda sing dituju aja nganti padu, aja nganti memecah belah marang persatuan kesatuan ing para warga ana ing karajan sumrambai ana ing desa lemah ireng. Oh, ngono, Truk. Ya, nggih. Mbah nuwun. Awake dhewe mung aturi supaya mengumumkan dening penjarane Bapak Kepala Desa Pak Triyono supaya tetap jaga rukune para warga masyarakat. Ya, Mbah nuwun Pak Lurah. Lembaga desa, LPMD, BPD, Pak RT, Pak RW, utamane RW 1 2 3, utamane RW 3, penjarane Pak RW Pak Buang Ripno. Lho. Kuwi sing mengusulkan selalu pokoknya dalange kudu awake dhewe. Ngono ya, Truk. Ya, ning kabeh kuwi dimusyawarahne. Wah, ngono. Ya, mergo kene tidak akan meninggalkan musyawarah untuk mencapai mufakat. Oh, ya Nggih, Pak Utomo terima kasih, Pak Muhtar. Ya. RW 1 2 3 uga Pak RT sing ana dusun Kerajaan. Ya, matur sembah nuwun muga-muga rezekine ora lokak malah saya kebak, ora roboh malah saya kokoh, malah saya sentosa malah diparingi ijol sing luwih kathah luwih barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, coba saiki nembang Truk. Ya. Rumangsane apa? Niken Salindri iki rumangsane apa nembange isone mung sing bangsa campur sari bangsa sing saiki. Lho, kuwi kan dhisik kuwi patokane kuwi dasare nembang klasik, Truk. Oh, ngono ya. Nembang klasik ya iso. Lho lho, piye to? Aku iki nyekseni sak kimura kuwi lho. Kuwi wis metuk karo Niken Salindri. Oh iya, Dadi dheke walaupun berkembang sangat pesat jenenge wis menjulang tinggi. Nah, wis tekan TV Jakarta, tekan Indosiar. Ning nyatane dheweke ora ninggalke lawan cikal bakal akal bakal. Dheweke iso menjulang tinggi, iso tenar, iso kuncara jenenge ngebaki Indonesia lan perlu tekan luar negeri. Kuwi mbiyen pancatane saka pagelaran wayang kulit. Oh, ngono. Heeh. Ya. Karo ibuke ngono dielokne sapa-sapa ngono. Ya kaya Kimura iki lah, pokoke cilikane dhisik. Ya, cokol kamu melu aku, cokol langsung melu dalang-dalang liyane. Ning delalah pas pinuju kumeka rezekine wis ora kena dibentung. Oh, ngono. Saiki wis apa-apa duwe dhewe. Apa-apa duwe dhewe. Heeh, mergo ya kuwi bocah sitok kuwi. Saiki duwe perusahaan konveksi, ya to. Bordir. Duwe kajang utawa terop panggung ini iki duwe sound system komplit genset TW 15. Oh, ngono. Oh, iya. Kon ngedekne KDMP, Truk. Ya ora. Kuwi programe saka pemerintah. Ayo Ken, aku kek ana tembang sing klasik men. Para pamirsa ki ngerti nek aslimu ki rambatane saka klasik sik. Saurunge berkembang kaya ngene luar biasane. Nah, arep mokei sinom ya gelem. Arep mekek ular kambang ya gelem. Nah, bakune klasike diketokne sik mergo sing kepareng wungon nganti sak jam 2 ngene iki para pini sepuh mergo tidak menutup mata ya para ibu-ibu, para nom-noman uga padha setia menanti tampilnya Niken Salindri. Oh iya. Ibu-ibu PKK, Truk. Ya, bojoku ora takon melu PKK, Truk. Ngopo? Lah piye? Kan ben-bengi tanggapan nek pas laris ngono. Lah kok karo lurah nggon kuwi bojoku dijak PKK, Senin PKK, Kamis PKK, Jumat lho PKK, Minggu barang PKK. Lah kok mono bojoku dipekek-pekekake. Pekek-pekek ini sing pekekne kowe kok.
Ayo Ken, apa Ken? Aku bapak kayak ono apa? Kangen tenan aku. Manut mau menehi tembang apa aku gelem. Oh, masalahnya nek nyingkronke aku karo Niken iki cok kala mangsa nek ora jauh sebelumnya rada angel. Wong Niken iki jadwale ya padet. Ngono. Ya. Apa Cahyo? Nggih, Pak. Enjing, Pak. Apa? Sugeng enjing. Sugeng enjing nggih. Cinemin mawon nggih. Jineman, ora jinemin. Jineman. Dingin, Pak. Kalau dingin tuh jadi geget-geget gitu. Jineman tuh jadi jinemin gitu. Lah ya, pancen lagi hewannya lagi mendiding kok, Nduk. Tadi saya lihat itu 15 derajat Celcius loh, Pak. Di sini. Enggak di Malang. Oh, di Malang. Lambe. Ya di sini toh, Pak. Iya. Bocah. Nek karo bapake kok nakal ngono rumah saku. Ayo wis kaya lontonge dhewe terus. Aku lali mengucapkan selamat ulang tahun to, Ken. Aduh. Iki ulang tahun kok ya ora ngomong-ngomong bapak. Lah iya timbangane ora? Yo. Tanggal 29 Juni wingi to? Nggih. Dalang omah ya pas enek apa jenenge iki suran. Dadi bapak ora iso rono, ora iso ning nggonmu. Mung iso ndongakne saka kadohan kowe tetep eksis dan tetep sehat walafiat panjang umur sukses selalu. Amin. Ya, jineman apa nok Cahyo? Gendrang ya, Pak. Gendro. Nggih. Ngerti artine gendro ora? Eh, Gendro ki artine apa? gendra ki. Kedanan ta, Pak ya? Ya ora no. Napa? Gendro ki padu. Oh, gendra ki padu. Ya. Loh, Takono nggih. Burini bodosen lho. Jineman Nggih, Pak. Hah? Saking tresnane malih padu mendino ngono. Oh, Artinya iya, tuh iya, begitu. Nggih to, Bu nggih? Saking tresnane, ya. Oh, padu truk wis sikil papat didu. Ya ora, ya jineman gendro. Diaturke para pinisepuh yo nduk Ken, bapak-bapak para pinisepuh sik do lenggah. Nggih, Pak. Nek ora tresno karo wayang kulit, ora tresno karo Niken Salindri, adem-adem kaya delok ibu-ibu. Bapak-bapak sido lenggah kaya ngono wae. Lah nggih salut kula. Lah nggih. Ora bangga kowe digemari wong sakmene kae. Nggih bangga. Nek bangga ki aja bangga tok. Iki sakmene kae disangoni nyatus-nyatus Yo yo, Pak. Jenengan mawon. Iya nak, Jineman coba kaya ngomong dibuktikan kamu itu apa-apa iso, ya. Pancen yo bapak iki dalang ibune sinden. Ndledek duwe anak kaya ngono kuwi terus. Ndledek. Maksudnya piye carane? Menurunkan ngono lho, Ken. Menurunkan awakmu iso dadi sinden sing sebab bisa kaya ngono kan ora jeneng moga. Es krime Pak Dekling ndledek. Ora ndledek kok iso lahir kowe ngawur iki. Iya. Wis to, Bu. Ya, lanjut.
Ya, pun telas ya, Nduk Ken. Sampun. Ngono ki sampean enggak tersiksa, Nduk. Napa, Pak? Ben bengi tanggapan tanpa leren ngono awake piye awake? Awake aman-aman aja, Pak. Oh iya jek 6 ya. Iya. 18 ya iki umurmu. Alhamdulillah, nggih, 18. 18. Angkane 1 karo 8. Iki didapuri dadi 9. Nggih. 9 ki angka sing menangan dhewe. Ya, muga-muga kuat ragamu lemu mengarungi dunia kesenian. Nggon percintaan pro yo angel to kowe ngono. Napa, Pak? Nggon percintaan. Percintaan. Wong lanang ki arep nyedaki kowe mesti wedi kok, Ken. Iya. Mergo kowe wis ayu, sugih, kondang lah. Wong lanang arep nyedak ora wis wedi ya kowe. Kula nggih wedi yo, Pak. Apa ya? Nggih. Tenina. Tenane. Iya. Lah iya. Es karirmu di anu setinggi langit nyenenge wong tuwa. Wis apa butuhe wong tuwa disembadani. Golek dungane wong tuwa ki nek melintir ning anak-anake jalur langit langsung disembadani. Ayo gendi iki mora ayo Nduk. Mripate wis abang kudu mak tek-tek lho aja ayo. Gedhe musuk kaya Mbak Cungpe iki lho model. Nggih. Coba teh. Ayo niki di onene balese Mas ya. Pun muni Nduk. Jumeneng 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 napa? Jumeneng no. Lek Mbak Niken mau kan nembange klasik to, Nduk. Lah nek klasik ki lenggah, lah nek sing rada anu ki jumeneng ora junemeng. Ya. Ya. Engko bar iki Mbak Niken diloske nganti esuk. Cuma pancen nek melu DLI Dwi Jolasino melu Pak Kangko ki diprioritaskan karo Mbak Niken. Dadi biasane nganggo kebayak dhewe ora gelem. Mbak Niken ki lek melu Dwi Jolaras kudu seragam karo sinden liyane. Biasane kebayake metu srimpong-srimponge ki lho. Dadi kaya Superman ngono kae biasane. Nah iki wis lugu kaya sinden-sinden Dwi Jolaras liyane. Arep nembang apa Cahayu? Dadi ati. Lho. Dadi ati saged. Nggih. Aku hebate karo sampean ngene, iki jujur wae. Saben melu Pak Kangko sudah berapa kali? Hitungan, ayo. Ayo, 4 malam hari ini loh ya. Kediri, Nganjuk, Semarang, gitu. Sok tanggal 5 neng Nganjuk meneh, ya ta. Nggih. Sampeyan angger petuk Pak Kangko kuwi tembange kok mesti ganti ra tau padha to. Ganti-ganti. Ganti-ganti nggih. Nggih. Nek ganti-ganti gen ora apa? Ben ora dilokne. Dilokne apa? Nggih. Taune ra tau lagune ra tau diganti. Oh, isone mek kuwi tok ngono ya. Nggih. Oh, sampean pinter ya iso. Nggih. Bocah kok. Sampeyan tak takok isih to. Wah, takok apa? Sampeyan lah pas ngomong karo aku nyawet kudu murem tok deleng. Lek omong karo kowe kudu murem, kudu ngono. Aku ngempet gregeten lho. Semremet lho karo kowe. Ih, kaya tak kapakne ngono lho model iki. Ngono dadi apa jenenge lek ngarani gemes nduk nyawang sampean. Nggih. Nah, nyawang kok pipi ki wetengan kaya bak pau, Jan. Nggih, niki kula kan ngantuk nggih. Kok klentu nggih dibantu Mbak niki Mbak Retno nggih. Kok njaluk Mbak Retno sampean? Nggih. Oh. Nek sampean pomo enek klerune, kuwi ora enek sing nyalake. Ya ta? Nggih. Nek sing tuwek-tuwek kae kleru, tlapuk lambene. Kok iso ajaib ngene? Ora ajaib, kejem kok ngene. Kejem ora ajaib. Aduh. Kejem. Jadi kene iki kejem. Militer. Mergo pimpinane iki Mas Mahmud lho pimpinane yoga iki Mas Mahmud ngerti ora? Nduk. Saman Mas Mahmud ngerti ora? Sopo niku? Lah sing rebab kene lho. Niku sing mimpin kanca-kanca niku galak. Statusnya itu kaya dene militer. Pokoke ning Dwi Jolaras militer mergo dhek mbiyen cita-citane pengen dadi tentara, dedeke ora tekan. Dadi lek Namine sinten, Mang? Mas Mahmud. Tak kira Marmut e. Mahmud kok marmut. Belak barang ya, Nak? Nggih. Nggih. Luar biasa. Wis mulai ana sing minta kamu terus lho, anu Sokim.
Jaluk karo kimura waduh. Nggih, ngapunten nggih kula lemes gara-gara ngantuk. Oh lah ya cah samono kuwi yane wayahe turu kok kelas 4 SD. Nggih, ora usah lemes. Nggih, Lemes kula tak mangan. nembang sik ta. Iya ya. Ya. Gegerane wong agremi Dek, dek. dudu bedudu rupa Nduk, tak benerke sithik ya. Nggih. Ben sampean ora salah terus. Nggih. Ora dudu bondo ning dudu. Ora enek hane, nggih. Nggih. Dudu bondo, dudu rupa, nggih. Nggih. Golek du kuwi enek hane. Basa Jawa niku nggih, ngono nggih. Golek nganti kleru. Dadu. Nah, iki kalane kleru. Heeh. Dudu bondo, dudu rupa, hamung. Ya. Hamong ati pawit Suara dhuwur bareng iku kuat iki, Mas. Iki ngerti ra rahasiane. Iki mbiyen bapak ibu nek gawe kuwi pas malam jemuah. Dadi dadine kaya ngene iki. Mau iki gamelanku kelaras tak dhuwurne, paling dhuwur dhewe sak dunia akhirat lho kok. Kuat lho telake. Ya. Luput. pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Pancen anu kok sapa jenenge sinden-sindenku DLI. Iki pancen punyai karakter. Ketika nembang ya ora iso meneng. Ngono kuwi ya, Nduk ya. nggih Heeh.